Tak bergelap ya? Nama bos? Rak, ya away. Asu. Asu. Aku sementara tak ngene sih, tak trimo keadaan sing ono, tak coba kanggo rang resula, tetep ndonga marang sing kuwasa. Akeh sithik tak syukuri, apa tenteng tak lakoni, tetep semangat anggonku golek rejeki. Awan bengi tak katai udan panas, aku sementara tak ngene sih. Maksudmu apa? Sementara tak ngene sih, gatel sementara wis suwi sementara ngece dhewe ngece kowe ngece aku nyindir kowe sementara sementahun karena bumi ya ngece Ora mas, iki aku nyanyi laguku dhewe. Aku nyindir awakku dhewe mas, ora nyindir sampean. Swear. Tenan. masa kowe ra ngece sini Sabar mas, sabar. Tak jelasno mas. Tenang. Sabar. Ini lho mas. Kuwi iki lagu aku dhewe mas, ora nyindir sapa-sapa. Uripku ki wis ket lahir ki yo angel tenan mas. Dadi wis tak tampa wae, dadi aku gawe lagu kuwi go ben aku semeleh mas. ora ngece awake dhewe Ora saestu mas. tenane Apa? Sorry bos. Apa tuh ki? Ketek. Peler ketemu peler pelu-peluan. Sudel. Napa ki? Napa? Nyeten lho mas. Wau niki kula leren teng mriki. Terus nyanyi lagune kula piyambak. Kula susah terus nyeten lho. Terus niki sampeyan tiyang niki kula digetak-getak ngoten lho mas. Modaro. Alah, lagumu to mas. Apik lho mas. Ki koyok perasaanku lho mas, kuwi aku seneng mas lagumu. Wih, gateli. Gateli. Kakek ane Joko Batako ki ten asu mangaro. Yo, cabut. Iya. Jongkok mas.
Met. marang sing kuwasa akeh sithik tak syukuri apa tenteng tak kamera. Lah. Coba. Dipeluk lah itu. Dipeluk. Cek juga gini. Ini kameranya